awak itu ya apa? Awakmu Nang omah iku awak iki ya apa? Lah ya awakmu kena apa? Kok ya apa iku? nang omah lho diseneni ae karo bojo iku. Yo kongkon ndolek duwe ae. Awak iki karo awak sampe tuwek bengkong kabeh rada seyek ngene. Mamu lho kon nurut aku. Bojomu lek rewel-rewel urupno. Ya apa? Urupno nang musala lho. Sandal bene. Iya wong elek ae. Sandale durupno nang musala. Dijolo sing apik ya. Ya apa urupno nang Iki musala. bojo, Cak. Bojo garwa. Sigarane Nyawa. ya sigaren lho. Eman, Cak. Ya apa Ini, sih? Ya segala sesuatu wong lanang itu ya apa-apa dadi pemimpin. pemimpin. Ya, pemimpin iku aja sampe dipimpin. Paham? Pemimpin. Aja sampe dipimpin. Oke. Paham gak? Gak paham. Ya apa kan? Awakmu lah pemimpin. Pemimpin. Aja sampe kon sing dipimpin. Oh, ngono wani kudu kok ya. Lho dudu kon kudu bijaksana. Bijak. Lek wong wedok rewel-rewel. Rewel-rewel. Dolen kiloan. Kaya wesi. Rasane besi tua ben bojo. Wong wedok iku enggak akan ngomel. Lek mbok kei duit. Paham? Nah lek bojomu gak kon kei dawe, kon kei semoyo, ya mesti ngamuk. Apa masalah ya apa? Ya iku mang perkara dhuwit iku mang. Apa duwike? Lah aku kadang iku kebutuhan karo dhuwite tekone iku dhisik kebutuhan. Bang kan ono. Wong bangun gadung, wong bangun perumahan iku lek gak di dhuwit, nyelip, Bang. Iya ta. Lah awakmu waran lek bojomu njaluk dhuwit. Mas, aku njaluk dhuwite, akeh, Dik. Oh. Endi gurung saiki? Nah, terus mari ngono. Ya lho lah kapan? Lho ya engko. Awak dhewe ki soge. Soge. Kapan, Mas? Ya engko. Engko. Ngono lho. Mari ngono aku dipendeli bojoku. Hei, Bol. Iki wayahe blonjo, Bol. Ngono iki biasane. Lho, sabar. Blonjo saiki oleh, blonjo engko oleh. Ngono. Lah saiki lek gak ono, ya engko. Iki praktek ngomong aku, kon jelas ditapuk entong. Cak. Aku iki jange berkeluh kesah nang sampean. Gang, kelumu ae nggarakno ndasku mumet. Apa meneh kesamu? Aduh ya apa iki. Aku jange cerita nang sampean. Yo, njaluk pendapat. Wis. Wah, Iki lho. males aku nyeluk pendapat, Kang. Pendapatanku saiki rusak. Ngono lho. Penjaluki man. Pendapat ngomong-ngomongan pendapat ngono iku lho. Lah iya, Gang. Kok njaluk pendapat? Pendapatanku lu minim. Kok kon njaluk itu apa sih? Kok pendapatan sih rek menggo iki. Pendapat omongan. Njaluk omongan. Ah. Ya apa omongan? Saran. Oh, saran. Lah, iku lho. Ngomong lek saran apa? Anakku iki lho. Kan Anakmu? wayahe mlebu SMA. Anakmu. Heeh. Jenenge saran. Kok jenenge saran iki lho. Lah nek mau jenenge sapa? Wis pokoke anakku ngono lho ya, anakku. Gak duwe jeneng. Duwe. Lah ya sapa? Jenenge anakku. Arek kok anae lho gak wani jenenge. Ya wis anakmu apa? Ha, Njaluk pendapatan anakmu. Kon- Kayak ono. anakku njaluk pendapat. Lho aku njaluk pendapat. Nah anakmu. Lho nang sampean Cak, ya opo sih rek kok nang anakku ki lho. Nah aku. Ah. Lah anakmu gak kon jaluki. Kok kon iki gak adu kon nang kanca njaluk nang anak gak njaluk. Ya gak apa nang anakku iki. Sampeyan kan kancaku iki sing tuwek iki. Kanca. Heeh. Tuwek pas pancot do tae tuwek. Wah, kok iki Berarti dijaluki pendapat iku pantes ngono lho.
Lah iya apa anakmu dijaluki pendapat pantes. Sampean tak jaluki pendapat kok anakku maneh iki lho. Lapo Anakku iki kaya sekolah SMA kan. Milih niki sing cepak iki SMA apa SMK? Lho, Menurut sampean SMA iku apa singkatane? sekolah menengah atas. Ya iso ngono ae wong kok Sekolah menengah atas iku. Lah lek SMK sekolah menengah apa kae iku ya? Kesenian. Angsa boleh kerdian lho. Kae lho. Oh kejuruan. Sekolah menengah kejuruan. Kejuruan nih nang SMA ngono lho. Lah wis ketemu. Jurusannya SMA. Lah wis lu ketemu. Loh. SMA SMA dhewe, SMK SMK dhewe. Kok jurusane nang SMA? Kon niku kepala sekolah. Kon niku pemilik sekolah. Kok kon dhewek-dhewekno. Ngawur arek iki. Lho yang kene ngono kok SMA dhewe. Lha sapa sing dhewek-dhewekno? Ngawur arek iki wong kon niku orang tua murid tadi dhewek-dhewekno barang. Lho enggak nggone iki lho panggone sekolahane. SMA nduk kene, SMK nduk kene. Lah ya sing dhewekno sapa, Gang? Biasa lah sak kompleks sih. SD, SMP, SMA, SMK. Halah apa kon dhewek-dhewekno? Ini dhewe-dhewe ini sekolah menengah atas iki mang. Agak sekolah menengah kesenian mang kejuruan iki mang. Dhewe seje. Gak jurusane SMK jurusan SMA ngono ya gak ngono. Iya apa sih Mas? Aku bingung iki. Dhewe seje ya apa sih? Kon iki kate ngecat gedunge ngono ta? Nyekolakno anakku tak aduh. Kok nyekolakno anakmu? Iya, Cak. Nang ngone ndi? SMK apa SMA menurut sampean iki sing tepak iki nang ndi? Lho, kok nurut aku lho. Wong aku iku duduk wong tuwane goblok arek iki. Ya nurut wong tuwane. Wong tuwane digoleki. Anake sapa iku? Anakku. Lho, lah iyalah kan tuwane awakmu kok. Awakmu nurut anakmu, ngono lho. Lho kok wong tuwa kok nurut anake? Lho, iki. Ya keliru. Salah. Lek wong biyen, ya anak nurut wong tuwa. Saiki wong tuwa nurut anak. Contoh nih, anakmu kon kongkon. Mok, wis gak wani wong tuwa. Ayo. Oh, ngawur rek kon niku. Anakku tak kongkon gak gelem. Lah iya, Apa cetet? lho, kon niku anak ta plembungan becetet. Wis, anakmu senengane apa? Senengane SMK. Lho. Kene apa alasane kok nang SMK? Ayo. Kon mbok takon ono. Gak takon aku mang ya kok iso seneng SMK. Lah lek anakmu seneng SMK, kon mlebu SMA. Dadi kan mlebu karo. Aman. Ya gak oleh karo guru wis tuwek kok ngene kon sekolah iku lho ya opo iki? Gurune iku kok lebono pisan dia mlebu. Aman. Rombongan ngono ah. Wah,